Babun nahri utawi iki kubab mertelakne kurban wadzafi lan tegese nyembelih. Bin musala ana ing dalem musala yauman nahri ing dalem dina ing dalem dinane riyaya kurban. Wa bilai haddatsana Abdullah bin Yusuf. Wa ceritani na ing kita sapa Abdullah bin Yusuf kala ngucap sapa Abdullah bin Yusuf haddatsana wa ceritani na ing kita sapa Al-Laisu Al-Lais kala ngucap sapa Al-Lais. Haddatsani wa ceritani ni ing ingsun sapa Kasir bin Farqatin Kasir bin Farqat an Nafi'in saking Nafi' an Ibni Umar saking Ibni Umar anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam satemene Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ana iku yan haru nyembelih sapa Kanjeng Nabi au yat bahu utawa tegese kurban. Oh, mau ning ngarep sing korban. Yan haru tu korban sapa Kanjeng Nabi ayat baku to nyembelih sapa Kanjeng Nabi bil musala ana ing dalem musala atau nggone musala, nggone salat. Ya saiki wis biasa. Nanti panitia-panitia masjid semuanya membuat apa namanya ngelis. Jadi kalau yang 7 orang itu dengan sapi, kalau biasa orang apa satu orang dengan kambing di. Jadi kalau dulu memang nyembelihnya di musola, di mulakno sing wonten dawuh niku sing wong memiliki kemampuan kalau tidak berkorban maka jangan mendekati musola kita. Itu wonten riwayat sing menyebutkan mekaten menika. Kanjeng Nabi menyembelihnya korban itu di musola sebagai siar nggih. Sebagai siar. Tiang-tiang sami ngertosi. Dan kita bisa melihat biasanya satu tempat dulu hanya kambing terus bisa meningkat dengan napa niku karena terus akhirnya napa sami-sami kepengin sami remen pengen melakukan kebaikan itu. Dan waktu penyembelihan orang-orang juga bertakbir, diurusi bersama-sama. Di antara keistimewaan ini kambing ataupun hewan sembelihan ini, populasinya itu loh barokah. Karena setiap tahun setiap anu kan disembelih, tapi tidak berkurang. Seharusnya kalau disembelih banyak itu kan habis, ternyata tidak. Sejak zamannya Nabi Ibrahim sampai sekarang populasi daripada ini yang di hewan-hewan yang disembelih itu malah tetap banyak, menunjukkan dari barokah. Ada cerita dulu waktu bagaimana malaikat mindo-mindo sebagai seseorang yang menemui Nabiullah Ibrahim alaihissalam itu tuh. Lalu saat itu ketika hewan-hewan itu dimintai oleh para malaikat, Nabi Ibrahim ya akhirnya menyerahkan. Terus saat itu ada komunikasi lafadz yang muncul itu dari Nabiullah Ibrahim, subuhum kudusu rabbuna wa rabbul malaikati warruh itu. Itu ketika Nabi Ibrahim mengetahuinya kalau itu ada subuhung kudusu rabbuna, itu baru mengetahui ini mesti malaikat ini yang menyampaikan. Akhirnya diberikan semuanya pun nggak apa-apa. Nah, makanya hewan-hewan yang diternak atau yang dingon oleh Nabi Ibrahim itu memiliki keistimewaan, tidak akan punah. Makanya mesti berkembang karena ini adalah hewan-hewan yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya ketika Nabi Ismail suatu saat Nabi Ibrahim bernazar di dalam hatinya, aku besok nanti putra saya tak nganukan, saya kurbankan kepada Allah. Saat itu bernazar demikian. Nah, setelah bernazar itu ternyata diberikan oleh Allah laki-laki. Wah, itu sampai terus akhirnya Allah memperingatkannya dalam mimpi. Tiap malam itu berturut-turut beberapa hari itu mimpinya podo terus saja tentang ini roh itu fil manami an adbahuka itu. Ayah, aku melihatmu itu yang itu, sampai akhirnya mengingatkan tentang itu. Terus akhirnya dia meminta pertimbangan kepada Nabi Ismail. Mau disembelih, ternyata pisaunya enggak mempan. Nah, pisaunya pun berkata kepada Ibrahim, ini dalam kitab Badai Uzur Biwaqaidur kairangan Syekh Ilyas Al-Hanafi. Gitu. Berkata bahwa aku ini karena berlaku hukum, melihat bukan lagi dengan Jalalullah. Tapi saat itulah makanya pisaunya tidak berkata tidak mempan. Dan bagaimana pisaunya mengatakan, aku bagaimana mampu aku akan menyembelih Ismail padahal terang bagiku di dalam dahinya itu memancar cahaya baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kalau makanya penting itu apa-apa itu karena sing itu kata-kata sing kita petik hikmah itu dari itu loh. Dan tidaklah aku akan menganggap suatu kaum padahal engkau ada di situ, wa anta fihim, atau au mu'adzibuhum wa hum yastaghfirun, atau aku mengadab mereka padahal mereka selalu beristighfar. Dua ini aja, selama sholawat kita memperbanyak sholawat, pasti Allah tidak akan memberikan siksa, memberikan suatu cobaan yang besar. Atau beristighfar, pasti oleh Allah diberikan rahmatnya gitu. Karena itu tadi seperti Ismail itu di wajahnya, di dahinya sudah terpancar nur baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya ketika itu pisaunya nggak berani, nggak mau untuk melukai gitu. Dan ya, ini salah satu daripada di dalam kitab Badai'ul Zuhur cerita cerita yang sangat heroik dari perjuangan Nabiullah Ibrahim alaihissalam, karena betul-betul dia kemampuan untuk bersabar, kemampuan untuk berkomitmen, untuk bertajalli taat kepada Allah secara mutlak. Tingkatan yang paling tinggi dari seseorang itu adalah ketika mampu bertajalli, mengejawantahkan dalam artian wis taat mutlak kepada Allah seperti apapun itu. Makanya dia dikatakan sebagai simbol bapak para nabi, karena dia kebesaran hatinya ya, untuk peduli terhadap nasib umat. Nasib umat apa? Jangan sampai umat itu umat itu terbelokkan dari kiblat yang sebenarnya. Kiblat sebenarnya adalah apa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahwa harta, benda, semuanya yang berkaitan dengan dunia itu jangan sampai itu menjadi kiblat. Makanya yang saat itu Nabiullah Ibrahim alaihissalam berani untuk melakukan itu, bahwasannya ini adalah bukan bahwa semuanya ini adalah sesuatu selain Allah. Taat mutlak ketika diperintah untuk itu. Jadi akhirnya komitmen teguh untuk menjadikan Allah sebagai tujuan, sebagai kiblatnya, inilah yang menjadikan dirinya menjadi dikatakan sebagai bapaknya tauhid, bahwa harta anak itu tidak ada bila ditimbang dengan perintah Allah lebih memilih kepada Allah. Luar biasa ini. Makanya sampai peristiwa-peristiwa beliau ini dijadikan sebagai ritual sejarahnya dengan ibadah-ibadah tawaf, sa'i dan lain sebagainya, melempar jumroh ini. Kalau tidak, ini semuanya intinya kepada kembali kepada tauhid. Kembali kepada tauhid. Babu kalamil imam wan nasi fi khutbatil aidi, utawi iki kubab mertelakne pengucape imam wan nasilan menungso fi khutbatil aidi dalam khutbah riyaya. Wa idza suila lan arikalane den takoni sapa al imamu imam An sayin saking suwiji-wiji wa huwa khali utawi imam iku yahtubu lagi khutbah sapa imam. Haddatsana wa bilai haddatsana Musaddadun. Wa cerita didai kita sapa Musaddadun Musaddad kala ucap sapa Musaddad. Haddatsana cerita didai kita sapa Abul Ahwas Abul Ahwas kala ucap sapa Abul Ahwas. Haddatsana wa cerita didai kita sapa Mansur bin Mu'tamir Mansur bin Mu'tamir an Sya'bi saking Asy-Sya'bi anil Bara'i saking Al-Bara' anil Bara' bin Azib saking Bara' bin Azib kala ucap sapa Bara' bin Azib. Khotbah khotbah na ing kita khotbahna khotbahina ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaumun nahri ing dalam dinane nyembelih kurban ba'da sholati ing dalam sakwuse shalah. Faqala mongko ngendikan sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sabane wong iku salat sapa man salatana ing kaya salate kita wa nasaka lan nusuk utawa ibadah utawa kurban sapa man nusukana ing kelawan kaya kurbane kita ibadah kita pakot asoba mongko temen-temen merkole sapa man anusuka ing nusuk. Wa man utawi sabane wong iku nasaka nyembelih sapa man qabla sholati dalam sadurunge sholat fatilka mongko utawi mengkono-mengkono kewan kang dan sembelih iku satu lahmin apa jenenge kuwi mau kewan daging. Pakoma mongko jumeneng sapa Abu Burda bin Niyar Abu Burda bin Niyar pakona mongko ngucap sapa Abu Burda bin Niyar ya Rasulullah duh Rasulullah wallahi demi Allah lakon nasaktu teman-teman nyembelih sapa ingsun qabla an ahruja sadurunge yen metu sapa ingsun ila salati maring salat. Wa arabtu lan ngerti sapa ingsun andal yauma lan sak temene ikilah dina iku yaumu aklin dinane mangan wa surbin lan kopi fata'ajjal tu mongko agi-agi sapa ingsun wa akaltu lan mangan sapa ingsun wa ta'amtu lan aweh pangan sapa ingsun ahli ing keluarga ingsun wa jirani lan keluar lan tetangga ingsun. Faqala mongko ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tilka utawi mengkono-mengkono daging iku satu lahmin daginge wedhus. Kala ngucap sapa Abu Burdah fa inna indi monggo sak temene iku tetep keduwe ingsun apa ana qajata'atin kedus jataah wedhus kang powel siji wedhus kacang wedhus Jawa wedhus istilah wedhus Jawa untuk kibas. Iya utawi jadaah iku khairun luwih apik luwih bagus min satai lahmin tinimbang wedhus loro daging. Wal tajzi mongko ana ta nyukupi apa jadaah andi saking ingsun. Kala ngendikan sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam na'am yo nyukupi. Walan tajzi lan ora nyukupi apa jadaah ana ahadin saking wong suwiji badaka ing dalem sawuse sira. Ini seperti riwayat-riwayat yang masih di depan ya. Tentang bolehnya untuk Abu Burdah khususon karena dia pemahamannya tadi waktu sebelum khutbah atau sebelum sholat itu sudah nyembelih tadi. Disembelih setelah itu baru bertanya kepada Rasulullah, ternyata setelah sholat baru boleh dikatakan sebagai nyembelih kurban itu. Kalau sebelumnya hanyalah sebagai seperti biasa ya, hewan-hewan seperti hewan daging saja seperti biasanya itu nilainya. Tapi kalau setelah sholat itu baru dikatakan sebagai nusuk, nyembelih karena ibadah kepada Allah. Riwayatnya kayak tadi, ada hadis ini beda sami dengan yang depan-depan isinya kayak tadi. Hanya nanti rawinya beda, mungkin redaksinya ada tambahan. Tapi pelakunya biasanya sing anu niku. Istilahnya yang diriwayatkan niku sinten-sintene aktore, fa'ile itu biasanya masih akan itu orangnya ngoten niku. Wa bi hadatsana Hamid bin Umar an Hamad bin Zaid an Ayyub an Muhammadin sangi Muhammad an Anas bin Malikin. Saat temene Anas bin Malik iku kala ngucap sapa Anas bin Malik inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saat temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku salat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman nahri ing dalem dinane nyembelih kurban. Sumbah khotbah nuli khotbah sapa Kanjeng Nabi pamaro mongko perintah sapa Rasulullah man utawi sapane wong iku dabah nyembelih sapa man qabla sholati ing dalem sadurunge sholah ayo itaye to baleni sapa man dabhahu ing sembelihane man. Baleni diulangi karena itu tadi belum sah sebagai bentuk nusuk. Pakoma mongko ngadeg sapa rajulun siji wong rajul minal ansori saking sahabat Ansor pakola mongko ngucap sapa rajul ya Rasulullah, du Rasulullah. Jiranun li imma qala bim hasosoh. Jiranun utawi tetangga iku dikedhuwe ingsun ya Rasulullah, kula mikir ing atase tetangga kula. Imma qala ana kalane ngucap sapa rajul bihim kelawan jiron iku bihim tetep kelawan jiron hasosotun utawi weling. Khososun utawi weling mesti dalam khososoh kerupekan. Wa imma qala ana kalane ngucap sapa iki mau rajul ai jiranun iku fakrun fakir. Karena alasan ke khososoh atau kerupekan atau fakir kefakiran. Wa ini lan sak temene ingsun iku dabah tu nyembelih ingsun qabla salat ing dalem saute salat. Wa indilan tetep wa indilan iku tetep ing wa indilan dalam sanding ingsun inakun utawi wedhus cempik li kang tetep iku li kang keduwe ingsun ahabba kang luwih nyenengake marang ingsun ahabbu ilayah ngono ahabbu kang luwih nyenengake ilayah marang ingsun min satai lahmin saking tinimbang wedhus loro saking wedhus loro min satai lahmin saking wedhus lorone wedhus daging. Farakhosa mungko paring murah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahu maring rajul fiha ing dalem inaku lahmin utawa wedhus cempe. Wedhus siji cempe. Ora apa-apa krana apa mau kesalahan prosedural. Kesalahan prosedural. Wa bi haddatsana Muslim qala ucap sapa Muslim haddatsana critani nang kita sapa Syu'bah tu Syu'bah Anil Aswad sangi Aswad an Jundab bin sangi Jundab qala ucap sapa Jundab salat sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam yaum nahri ing dalem dinane nyembelih kurban. Suma khotbah nuli khotbah sapa Rasulullah suma tambah nuli nyembelih sapa Rasulullah kurban. Faqala mongko ngendikan sapa Kanjeng Nabi baru utawi sapa utawi putrapane wong iku tambah nyembelih sapa man qabla yusalliya ing dalem sadurunge yen salat sapa man. Waliyat bah mongko becik salat nyembelih sapa man ukhra ing sembelihan meneh utawa liya. Makanaha ing panggonane apa matbuh qabla shalah mau gantenine matbuh qabla shalah. Makanaha faliyat mongko becik nyembelih sapa man ukhra ing matbuh meneh Makanaha ing manggoni panggonane matbuh qabla shalah. Waban utawi sabane wong iku lam yakun ora ana ora nyembelih sapa man. Qal yatbah mongko nyembelih sapa wong bismillah kelawan asmane Allah. Makanya ada tuntunan di kok bacaan doa nih. Bismillah nopo-nopo sebelum nyembelih ini kok. Ini terus tinggi sebagai si sembelih ini atas nama si fulan-fulan niku. Tuntunan ini tinggi kelatih. Terus niat ini harus dibanterne, diwacakne ngono iki apa tinggi bimbing hati. Kalau enggak dibimbing hati sesuatu selenjo hati ini. Saestu karena apa? Wong awake dhewe niku gur salat mawon. Itu kalau kadang-kadang tidak apa namanya itu salat ngasar wae iso atine bunine salat maghrib itu kalau tidak anu itu. Nggih. Apa namanya karena hati itu tidak selalu apa namanya diberikan kecerahan, kesiapan untuk itu. Jadi makanya adanya niat diwacane dengan itu supaya untuk menuntun hati kita fokus kepada. Niki kalau hendaklah mengucapkannya dengan bismillah diwacane. Ada dalam kitab Sa'adatud Dharain napa-napa nggih. Niku cerita sing wong korban tapi tidak membaca bismillah niku terus akhire nggih dianu di ulama niku kalau kesupan apa-apa wonten niku. Sampai ditembung di karo Kanjeng Nabi enek anu lali maca enek selawate wonten maksud nggih. Dia membaca ya bismillah tapi tidak meninggalkan daripada baca sholawat kepada Kanjeng Nabi. Niku nggih. Akhirnya anu napa ditemoni karo Kanjeng Nabi kenapa kok tidak membaca sholawat. Makane wonten niku to. Wong nikah khotbah nikah bareng niku itu saya pun tetep enek nganune niku nyebutne niku jangan meninggalkan itu bismillah, alhamdulillah dan sholawat. Mulane lek ajeng sing sae niku lek niku nggih ini ning Ihya ning sebutne. Dadi bacaannya ini ketika muji, ketika seseorang disebutkan itu si fulan ya WP kelabek nggih kula ngoten niku. Nanti ketika setelah itu titik-titik sing nganunipun napa niku orang yang walinya mengijabkan itu bismillah walhamdulillah wassalatu ala rasulillah terus titik-titik. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah titik-titik. Makane iki nggih nganu napa niku bentuk-bentuk sebagai keutamaan yang luar biasa. Tidak meninggalkan bismillah, alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah. Ini khutbah. Makanya nanti di juz itu kalau sing itu di juz bab nikah, juz 2. Tapi kalau yang menjelaskan itu juga di bab-bab tentang sholat juz 1 Ihya juga menyebutkan tentang menika. Eneke keutamaane apa niku bismillah dan alhamdulillah. Tambahi sholawat niku. Ini jangan ditinggalkan kalau makanya ulama-ulama sing sepuh niku lek ngerti caosi untuk apa nama untuk mengganti wakil maleni ini mesti niku tidak meninggalkan itu. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah perlu agah tuh misalnya ngoten niku. Nah, di anu pun kalau bisa nggih ngoten niku setiap segala sesuatu yang anu niku enek apa gaib nih niku mau. Bismillah, alhamdulillah dengan sholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babu man khalafa tariqa wallahu a'lam.